Ditutke sing tunggu buk. Saben manungsa ora enom, ora tuwa, ora gedhe, ora cilik, mesti duwe gegayuhan supaya uripe ing mengkone bisa luwih apik lan kepenak. Supaya gegayuhane iki bisa kabul kaleksanan, banjur ngupaya cecawis diri lan ngupadi cara amprih lan caring ngrengkuh gegayuhan iku. Semono uga tanggaku, sebut wae Mas Pram. Nalika isih sekolah ana ing SMP biyen, duweni gegayuhan kepengin mlebu dadi tentara utawa ABRI. Kanggo ngrengkuh gegayuhane iku, Mas Pram takon mrono, takon mrene. Mligine sedulur-sedulur sing wis dadi anggota tentara utawa sing wis nate tes mlebu dadi calon tentara. Kejaba iku, Mas Pram ngerti menawa sadurunge mlebu tentara, kahanan fisike kudu sehat walafiat. Kanggo njaga kahanan fisike supaya tansah sehat lan kuat, Mas Pram ora kurang-kurang anggone budidaya ngadani olahraga, mangan panganan sing ngandhut gizi lumayan, ngaso kanthi cukup. Nyinau saka buku-buku sing ngemot kepriye carane njaga kahanan fisik supaya tansah saras lan kuat. Salah siji contone, saben esuk bubar tangi turu, Mas Pram mesti olahraga mlayu-mlayu nganti pirang-pirang kilometer. Yen digagas pancen kesel. Nanging amarga Mas Pram kedereng kepengin kasil mlebu dadi tentara, senajan kesel kaya ngapa ora dirasa. Malah jarine yen ora olahraga awake krasa keju, kemeng. Ing salah sawijining dina wayahe isih wengi, nanging ora katon peteng amarga wektu iku padhang bulan. Mas Pram dhewe ora ndeleng jam kang cumantel ing tembok omahe. Sing baku dheweke wis tutuk anggone turu lan ngertine wayahe wis esuk. Sawise cecawis diri, Mas Pram banjur olahraga mlayu-mlayu. Biasane yen Mas Pram olahraga mlayu-mlayu, mesti metu saka njeron kampung ngliwati lurung. Sakwise iku ngliwati buk kali kang ana ing wetan desane. Sawise iku banjur nurut dalan aspalan sing kahanane ing wayah esuk mesti isih sepi. Nalika ngliwati buk kali, Mas Pram ngerti wewujudan kaya blegere wong kang rupane mung katon ireng tunteng. Maklum mung kesorot dening cahyaning rembulan. Dadi ora patiya cetha. Mas Pram ora ngrewes lan ora nggape. Dheweke tetep panggah nerusake playune. Udakara jarak 100 meteran anggone mlayu, Mas Pram kandhek. Rumangsane ana sing ngetutke. Mas Pram banjur noleh mburi. Pranyata saka anggone ngadeg, dheweke ngerti ana blegere manungsa kang kaya sepisanan dimangerteni. Mas Pram nyoba mbalekake mripate.
Ewa semono tetep ora bisa namatake praupane pawongan sing ngetutake dheweke. Luwih-luwih nalika Mas Pram mandheg, dheweke ya melu mandheg. Mangkono nganti kaping 3 dumadi. Mas Pram rumangsa penasaran. Dheweke banjur ngupaya nyedhaki lan kepengin namatake sapa wong sing tansah ngetutake dirine. Eba kagete Mas Pram, wong sing diparani mau malah mlayu ngedoi. Rumangsa penasaran anggone mlayu disengkak-sengkakake. Daya-daya kepengin bisa nyedhaki wong mau. Ewa semono tetep ora kasil. Anggone ngoyak nganti tekan ing Buk Kali, papan kang sapisanan anggone Mas Pram rumangsa ditutke. Nah, bareng ana ing papan iki, blegere wong kang rupane ireng iki mau ilang. Embuh menyang endi? Iki manungsa apa dudu? Pitakone Mas Pram sakjroning atine. Dasar Mas Pram wong sing kendel, ing sakiwa tengene Buk Kali ditelesih bola-bali. Ewa semono ora kasil nemokake sing digoleki. Mas Pram lungguh ing dhuwur buk sawetara wektu. Mungguh karepe yen sakwayah-wayah wewujudan mau ngatoni maneh, nedya bakal dirangket yen iku jejering Durjana. Nanging yen iku tanggane utawa wong sing wis ditepungi, Mas Pram wis getem-getem kepengin ngunek-ngunekake. Tan Kocapo anggone nunggu ana ing buk nganti padhang biar. Sing ditunggu ora katon irunge. Saka iring kulon keprungu swarane wong mlaku kang nganggo sandal jepit. Mas Pram namatake wong iku. Bareng wis cedhak, pranyata wong iku Pak Pujo. Lah, kene kowe, Pram? Pitakone Pak Pujo ngaget-ngageti. Enggih, Pakde. Wangsulane Pramono. Ngopo kowe esuk-esuk ning kene? Pitakone Pak Pujo maneh. Anu, Pakde. Anu apa? Niki wau kula ngertos wonten tiyang teng mriki. Ning kula padosi kok mboten wonten. Napa Pakde pirsa? Jam pira? Wah, jam pinten nggih? Mas Pram genti takon. Wis suwe apa durung? Nggih, sampun. Lah mau larah-larahe kepriye kok kowe bisa mangerteni? Mas Pram banjur ngaturake prastawa kang mentas wae dialami karo sajak mrinding merga gigrik. Pak Pujo mung manggut-manggut sajake ngerti. Krungu wedharane Mas Pram. Pak Pujo banjur paring katerangan. Pram, kowe ngerti ora? Iki malem apa? Mboten, Pakde. Iki malem Jumat Kliwon. Biasane mbahe yen malem Jumat Kliwon ki tindak-tindak. Ngendikane Pak Pujo. Mbahe sinten? Tindak-tindak? Pitakone Mas Pram. Kowe ora ngerti tenan po, Pram? Saestu, Pakde. Nah, mbok menawa kowe saiki percaya, wong wis ngalami dhewe. Ngerti ya, sing gak karepake mbae, ya sing mbau reksa ana buk iki. Dene sing tak karepake tindak-tindak, dheweke sok ngetoki. Ngono. Oh,
Ujare Mas Pram karo mrinding. Keringet kang maune krasa anget saiki malih dadi anyep. Tak critani ya Pram, buk iki dudu buk sing baen-baen. Mula saka iku yen lewat kene luwih becik sapa aruh utawa amit-amit. Kalih sinten? Panyelake Mas Pram. Ya karo sing ngreksa buk iki. Caranipun kados pundi Pakde? Ya kaya yen kowe pas mlaku ana ing sacedhake anggonmu mlaku ana wong lungguh. Kowe banjur muni nderek langkung. Yen boten katon, wah bocah iki durung ketatalan, takon terus. Saestu Pakde. Yen ora katon kowe bisa uluk salam kanthi dibatin wae. Ora perlu diucapake. Dene yen kowe pas liwat numpak sepeda motor, kowe bisa ngunekake klakson utawa menehi tandha mawa lampu. Bubar paring wedaran kaya ngono, Pak Pujo gage njaluk pamit arep nerusake lagune menyang kali sing perlune luwih wigati. Dene Mas Pram banjur kledang-kledang nerusake lakune bali menyang omahe. Ing sadalan-dalan Mas Pram ora entek-entek anggone nggagas pengalaman kang mentas dialami. Krungu critane Mas Pram, aku melu mbayangake mungguh kepriye yen aku sik ngalami. Aku mesti wis deprok ngenggon. Nanging apa ya bener ing buk-buk kali gedhe mesti ana sing tunggu. Pantes ana ing dalan-dalan gedhe kae sopir-sopir sing lagi nglakokake motore njur padha nglakson. Apa ya iki mengku karep atur kula nuwun kaya sing ngendikake Pak Pujo. Apa ya saben-saben ana kacilakan utawa tabrakan pas ana ing buk jalaran diganggu dening sing mbau reksa. Mbuh. Mbok menawa merga kurang ati-ati wae. Jalaran ing buk kali mesti dalane luwih ciyut ketimbang dalan-dalan liyane.